Ya coba. Ayo. Spotnya Mas. Yo, oke. Sepotan dulu. Sip. Oke. Alhamdulillah. Dok, Nggih. Jas. Nggih. Om bangga karo sampeyan. Nggih, matur. Biarpun bagaimana pendidikan tetap dikejar, seni budayanya tetap dipertahankan. Generasi penerus presiden ya iki. Alhamdulillah. Ya. Nggih. Ayo tantangan do. Nggih. Tesih sekolah nggih. Tesih. Oh sampun sekolah berarti nggih. Nggih, no. Oh kelas pinten? Kelas gangsal SD. Kelas gangsal SD. Nggih. Oh, pinter golek duit. Lah iki buhe ora rekoso SPP bayar dhewe kok. Bayarane wis. Oh, nggih nggih. Ono nggih bayar SPP. Terus bapak kali ibu nggih nderek wau. Derek. Bapak sing lanang to. Bapak yo lanang. Oh, lah iso. Oh, apa ya galak itu galak iki. Galak. Lah, lah iya ya masuki bapak. Kira ya sik tetep bapak sing lanang. Bapak yo lanang. Lah iya ya. Lah iya bener wong Sik, tak tekon ando. Bapak kerja enten apa? Bapak. Piye boleh ngomong? Loh, oh, lah iki. Ora usah njaluk ibu, awakmu kudu lho. Ayo, jajal. Iya. Bapak Kerjane Pak En apa? Ibu saya. Anu, pengacara. Kok Oh, advokat. Ibu saya kue rareti ya maksudnya apa kue? pengacara. Pengacara itu ya pelindung hukum juga, membantu hukum. Terus ibu kerjane apa? Anu, perias manten kare penari. Oh, api. Lagi gue perias manten, bapaknya pengacara, aku nempel mau golek perias lan bayar, bapaknya sing gawe pengacara. Sing nglindungi Sing hukume nuntut bapak. bapak. Nggih. Ono. Pak, ini kita nyelok coba. Iki to, Mbah. Nyelok aku anu bajul. Tekan iki. Ayo kae, Pak Lek nu kae, Pak Lek ngono lho. Anu, Lek. Nah, ngono. Lek gundulmu. Tengah Pak Lek, kowe iki wis diundang ngono lah ya apik tok. Ya Pak Endak iki om. Alah rupamu jedeng ngono dadak. Om. Nah, Pak Lek. Nah, Sik, pemake kok arani sapa wis ngono. Belakang kowe. Bahaya. Nah. Belakang kowe sapa? Lek ae nang. Ya. enak Lek Lek. sampeyan ndek bengi ora turu apa, Lek? Loh, Lah ngopo to? Tempatmu ireng gini-gini biang ngerti ya. ini dia pancen Om iki turunan panda. Oh. Ya pindah pancen lah. Bocah iki nek jeli yo ngene iki. Oh, jujur apa enake? Nggih, kula niki menjaga kondisivitas Kondisi. lho. Awake dijogo tenang ngono. Ngono. Coba nduk. Nggih. Bisa nembang? Sakit no. Kapan? Ini ngomong apa nih Kembang? Syukur seneng bocah. Maksudnya lho. Iki ketoke umur 20 san ditangga iki ketoke. Galake rami. Kira-kira 20 nggih. 20 ran ditangga. Rawe tahun rabi seminggu pegatan. Maksudnya yang mau. Walak ulamu kok iki. Orang Jawa kok. Paling ana bebungah piyayi pinggul yo. Nggih. Seneng ya. Lembang apa? Bunga ini. Anggung kowe ana apa ya? Ben wong kene iki ben seneng terus. Ah, paling ana tinggalan. Nah, Ah, senduk legit asli saking kalipun Seragen. Sragen. Nggih. Desanipun Desanipun Pilangsari. Pilangsari. teko kene mau pilang jam. Ngerti. Pirang kok iso. Paling ana tinggalan bebungah utawa tali asih nganggo swara nduk, nganggo swara. Nggih, nembang nggih. Enggak akrobat. Sik to lek kon iku lho. Nesunah. Yo ning kene iki lek wis gawe klambi ngene nggih jar iki nembang nduk. Iki ta Lek. Sik to. Jane aku selain nembang yo enek neh. Apa nduk? Awakku iki iso muter-muter lho.
Masa lho? Gak percaya. Iso Muternya gak apa? Muternya gak apa? Coba. Oke. Kerja isek lek. Bisa masuk mikir. Gocano ki lho, kan Gocek gocek. ngerangkep aku nih. Dadi stand mic lho. Sik muter ke piye, Nduk? Hati-hati. Gawe ringan kurang, gawe ringan ora? Niki ki jejakno. Oh, alah dadi stand mic. Hati-hati. Iki Ngerangkep. Rada maju Nduk, rada maju Nduk. iki baju rita iki duwe ajian. Iki deloke nang ngomong apa ning omah tujuan iki? Iki ning ngene talang, ning talang. Ini talang, tenang ya. Iki kan iki kosong ya. Ya, pasang. Lah ya. Heeh. Sego, Mbak, sik nggih, Mbak. Sabar. Aku tidak banget. Iya. Oh, orang main tadi. Wo tangane diubengke. Lho. Lah ya ampun tepuk tangan kaya ngene iki lho bocah. Nek duwe kelemasan tubuh ngene iki. Ayo jajal tanganmu keton. Mbok menawa Ketok matamu. Coba Nduk. Sampean lihatkan mriko Nduk, dilihatin mriko. yo no. Yang ngersani mriko. Kene tak besake om kene. Coba nah. Ken didoke tanganmu kuwi luwes lentur, Jojo. Ono keajaiban. Heeh. Ono Ayo, tanganmu mau kepiye, Nduk? Blek. Iya oke. Iki ora ono anu lho ya ora ono apa-apane lho. ora ono balunge. Coba puter Nduk. Ya, santu. Sik. Gangsaran. Dul, gangsaran dul. Deh. Tak. Siap. Ya. Siarno to. Siarno. Tepuk tangan kaya ngene iki lho jajal. Kanan Nduk. Wah, masyaallah. Ayo Nduk. Tangan Nduk. Tak wes kusuk. Kaya ngono kuwi. Odane sing iso sak donya kuwi. Liyane kuwi ora. Nah, lho, siji lho. Blek. Tangan dipinter-pinter di pluntu-pluntu iso. Yuk. Pas. Tontonan ini mau hibur bagus. Rumang sampe pasar malam. Tak tuapu ini kok iso. Kene Nduk. Ini Nduk. Cayu. Ini lho. Wah, apik. Anu ya Nduk. Kelemasan tangan tuh memang butuh proses ya. Mboten. Lek tangane Bayi niki. Kawit kecil ya balik. Lek tangane lemes aku ra gumun. Bojoku ki ya ususe lemes. Wis gak tau klebon apa-apa. Lain kali Sampeyan karo jajal lek. Karo jajal lek. Lah, gak iso, Nduk. Ume baru wis tuwek. Tahu ngene kok kecet sesuk tanggapan kok boleh. Niki sing kitik sing ngendi sing loro iso ngendi to? Kritik iki, guduk iki, lah iki Mas Masudi. Oke, iki lek kitik. Untuk, Oh, iki loro. sok guyu kowe. Ya. Paru kowe. Mari. Iki om guduk, Iki loro. iki om kritik. Kitik. Nah, Berarti klinik sing gendut, kluduk sing ame guru. Nggih. iya. pinter bocah iki cerdas kok mangsane. Tembange gawe gending apa tembang saiki, Nduk? Jineman. Oh, cocok wis. Jineman apa, Nduk? Jineman ular jaran. Iki Ular kambang ngene. Wah. Itu saya ajaran gitu. Oh, nggih mboten napa-napa ta. Iki ajaran agak dek wingi tenan iki. masa lho? Ada belum tak ada? Ada belum? Oke, ke kamera ya. Ya kamera ning kono, kamera ning kono, sing kono Ada berapa kamera? Golek ra kuat, kelambekan tangan. Aku kaya uji nyali. Oh, kali lah. Nyali wis uji. Pinten le? Dudono kamu lek, dudono kamu. Kian desluas yang sinawang sa selai hai Ya, kemana? harus dong bintang Mendes. Sing marai mundak 200 ngene iki lho. Jare kaya Mendes kan. Mau. Menesa Inggris lak lalian iki. Aku melu kowe kakek aturan. Ya ya sana. Orang gede. Akarya sang seme Sri
pas iki Jeneman Mendes baksone metu mau pas iki pas enak wayah golek-golek del Riwani iki ya Dasar nggih. Bakarmu. Jane iki lele njaluk di candak tali gocene tew. Iki jane sindel kok gento iki jane. Udah dengar sak kabeh. Kok dengak-dengak. Ya nek bosone Jadi nek jok untuk ngrusui dicandak terus tali gocine tew glosor. bukan berarti candak tali gocine Sret. Tew glosor. Lara lho. tewu Sing sabar ya, Lek. Sing marai kowe ro tang-tang. Apa ya? Penting aku kan ngangkon. Gak ngangkon tak tewu lho. kok gayane ngomong terus karo nginangi Iya no, harus kemayu tau gak sih? iki wah ketoke iki bocah iki ya campur ngalem campur nesunan sing ngalem ibuke pas gawe bapake pas nesu ora keturutan kok kene iki mesti dalane Selintir kuning nemu kiring. Cepet men. Ya cepet to, Lek. Iki jero dia pakai to, Lek. oh candak tali gocine Tang tak dilet dasmu. tewu tenan lho ah kluthuk ngrusui ae kok Pindah masih ampun Kok ya enek Adra. bocah iki nek ngalem ini iki abape nggih mik kok abape duwe mik lho Sek to. Iya. Tak sakarepmu. aku kelingan anak Sek to, Lek. Kiwas yen ngendika lawas Ayo, ayo, newa nodya. Kudu bisa Tuh, mulan. bocah iki penguasaan panggung ini Harus penguasaan panggung itu harus. Nah, Ini apa, Lek? Blacking. Apa? blocking Ya blocking. blocking. Ya blocking. Ini mau jane mau pasti iki mau. Nanan. oh itu Allah Nah, iki pas kali kita ngene iki. Iki terus no, langsung menek ngene. masa mau kelarap no kok Mendes kenis, ganas nenis, ganas Jamane elek ya teko. pacaane tregel
luar biasa. Sarene sampean nembang wis apik, iki mau aku langsung oleh saka anu, iki nek kenang-kenangan saka Mas Masudi. Apa kuwi? Katen ban. Ya apa? Duh, dikasih ini kadang-kadang ini saya mbok menawa kan anu nggo resik ngene ya. Kenang-kenangan ke Mas Masudi katen ban. Iki tenan. Loh, Biasanya wong nek nyawer duit lho. Udah katen bajan. bocah cilik kelas 5 ki ora nyekel duit. Nggih. Engko sik kok kadang-kadang sampean sik nyuncang ibu to. Lah, Oh gak sih nganggo duitku dhewe. Wes Mar, piye? Heeh. ane berarti lek wis duit, berarti sampean wis duit dhewe. Berarti kan ora butuh duit saka wong liya. Nggih. Wis cukup to? Ya urung. Sampean tau nyekel duit sak juta belum? Tahu. Tahu berarti ya wis rasa ya. Lha teng ngono. Pegah aku ngono kuwi. Lho, kudu gelem aku belum kuwi. Kok kemayu to iki. Nggih, matur nuwun. Iki sing ngekek sapa? Mas Masudi. Oh, Pak Dalang, Pak Dalang. Pak Marasudi to. Kluthuk kuwi sing wae aku ora kok kowe ngomong tak dulu. Jenengan Iki sing bener sing endi ngono lho. Mas Masudi, iki mau tak jukuk saka jero kotak kene lho kowe. Atake kok ngene Mbah Marasudi kok. Ya kuwi kagungane Mas Marsudi. Iya, iya. Pancen lekmu ki ngawur kok iso. Lah iya ta. Nah, kono nggo sarapan anakmu sesuk. Anakku panganane ngaure kok. Anakku Terima kasih ya, Nduk. Nggih sami-sami le.